Dan kusan. Apa? Kilo penopenane Kang Duwi ning Malaysia. Jan, jan. Malaysia kok. Halo. Oh. Waduh saya atusan ini ana. Ayo sugeng sonten nah ngoten wong-wong Indonesia sugeng sonten sugeng nikmati napa niku hidangan-hidangan jajan-jajan niku iki wong Malaysia uripe ya kaya ngene Malaysia nang alas yo nek ngerokok Surya oh tenan angel golekane Surya iki nang kene. Ora kaya ning Indonesia mbedhok lek ngene. Di parang ki mbelah durian iki. Awak sing mbacok i maling. Di Malaysia ngene apa tapote ngoni anak bojo ya ta. Ki mdino ngaripe kaya ngene kuwi. Kunine ya sak gedhe-gedhine. Ngarit ning Malaysia ngarit. Buruh ngarit. Kayak sing ya lungguh ngene tengah tenguk ngeluk boyok mbayang ning sini omah. Pota-pota ngene anak bojo ngene putake ketok ri. Jo nemen-nemen yo ni munyidek ne lho. Ya. Ramtenan. Delong ae krungu suarane udi kembe. Iya wis kuwi ngene-ngene mentok. Iya. Jan-jan ngalang-alang ning mentara man kae. Mentara mana udah penak mau neng ini gini kuak sengsoro kata kata apa apa dia pengen beli kubuk kubuk kayak kubuk suket kayak mana dari ini kubuk cerita mulai karena suket ya ambil serintil wedus gua ngi serintil wedus ini bayar petang yuto saulan sopo sih ngeragilin kenyang kata kata ini petang yuto bersih kalau ceperan waduh si kakean didol gitu lewat budi kono adole raruk juragane duitnya gitu kupulsa yang mentara mana nunggu ya di percaya nang linya linya gitu ya tengah-tengah kubut gini Malaysia soalnya rasa deng ya lani mau ngomah rasa oke ranah aja nih Malaysia ayo stop penah-penah berubah mangan sana lek rupu panganannya suara kekurangan tungah nyai seger waras tenaga ne kuat kuwi sing diperlune wis nyelot tuwe wis tetep ngarit yo dungone ae muga-muga ning kene iki oleh neh ngono dadi ning Indonesia enak ning Malaysia enak urip pipe mulya wis to pangga penak tenan bengkok boyoke